Poro sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, pinanggih malih wonten ing program Resapi GKJ Margoyudan. Sesarengan kalian kula Cornelius Ayupanto, kita badhe gegilut sabdanipun Gusti, langkung rumiyin kita sami ndedonga. Duh Gusti Allah sumbering pitulungan, kawula sowan ing ngarsa paduka, ngaturaken puji panuwun awit sakathahing berkah ingkang rumentah wonten ing gesang kawula. Samangke kawula badhe mirengaken sangga gilut sabda paduka. Kawula nyuwun pitulungan paduka supados lumantar pangandika menika kapitadosan kawula kabangun, temah gesang kawula sangsaya rumaket dumateng paduka. Wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, Resapi wekdal menika kanthi jejer dados prabot ingkang wigati kanthi landhesan pangandikanipun Gusti ing 2 Timotius bab 2 ayat 12 lan 21 ingkang mekaten. Ing sajroning omah gedhe iku kang tinemu ora mung prabot emas lan saloko, nanging uga barang-barang kang kagawe saka kayu lan lempung. Kang saka emas lan saloko kanggo kaperluan kang wigati, dene liyane kanggo kaperluan kang kurang wigati. Wong kang nucekake awake saka ing piyolo, iku bakal dadi praboting omah kang wigati. Disucekake, dianggep pantes dienggo ing lurai, lan dicawisake kanggo saben pagawean kang mulya. Mekaten sabdanipun Gusti, rahayu ingkang sami, mirengaken, migatosaken, saha nindakaken wonten ing sauluting gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek, saben griya mesti wonten prabot-prabot. Sae menika ingkang wigati, menapa dene ingkang prasaja. Tentu menika gumantung kalian kawontenaning griya. Griya ingkang ageng padatan dipun isi kanthi prabot warni-warni ingkang dipun tata lan kapapanaken ingkang trep kalian keginaanipun prabot kala wau. Prabot ingkang wigati badhe kapapanaken lan karawat kanthi mirunggan. Rasul Paulus ngetaken bilih sedaya tiyang kados dene prabot griya. Ateges wonten ingkang wigatos, wonten ingkang kirang wigatos. Katon kados pundi kualitas prabot kala wau. Rasul Paulus ngersakaken saben warganing brayat dadosa prabot ingkang wigati kanthi cara nucakaken dirinipun saking sedaya piyawon. Para sedherek, wekdal menika kita wonten ing wulan brayat. Pramila sumangga kita sami mbudidaya murih kita ing satengahing brayat dados prabot ingkang wigati, ingkang maidai kangge lestantuning brayat gesang wonten ing kasucen. Sampun ngantos ing satengahing brayat wonten warganing brayat ingkang tanpa guna. Para sedherek, jejer khotbah kala minggu inggih menika kawula kaanyaraken. Menika ngajak kita sedaya lumantar wulan brayat gesang kita kaanyaraken dados tiyang ingkang gesangipun maidai tumrap kaluhuranipun Gusti saha maidai kangge sesami. Kita kedah saged mbucal sakathahing piyawon ing gesang kita, mbucal sakathahing pepenginaning daging sinantunan gesang ingkang ngedalaken woh-wohing roh. Saben warganing brayat kedah mbudidaya gesang wonten ing katresnan, gesang wonten ing kabungahan, tentrem rahayu, sabar sareh, para marto, kabecikan, setya, alusing bebuden, saha saged ngamodeni diri
kados ingkang sinrat wonten ing Galati bab gangsal ayat 21. Kadhimekaten saben warganing brayat badhe kados dene praboting griya ingkang wigatos. Ingkang migunani tumrap brayat manut jejeripun piyambak-piyambak. Malah keporo dadoso praboting brayat ingkang maedai kangge pakarti mulya. Gusti berkahi. Amin. Semoga kita ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ingkang maha tresna, matur nuwun Gusti awit paduka sampun paring pemut lumantar pangandika ing wekdal menika. Kasagedna kawula nindakaken dawuh paduka menika ing sauruting gesang kawula, temah gesang kawula saestu dados pamuji kunjuk ing ngarsa paduka lan dados rono asma paduka kaluhuraken. Paduka berkahi Bapak Ibu Pandito dalasan prayatipun. Paduka berkahi sedaya pelados paduka. Temah saged nindakaken timbalan paduka menika kanthi temen. Paduka berkahi bangsa lan negari kawula. Supados tansah ayem tentrem lan gesang wonten ing karukunan. Pandonga menika kawula suwun wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Semoga kita pungkasi pepanggihan menika kanthi memuji asmanipun Gusti kanthi KPJ 361 padha kalih 3 lan sekawan. Nandang sisa kulo sato yon detungo kolong raos kentinga saos syukur kang sumengko saipo prayokinyo lamun Gusti kang rumekso temah tanpa rupito sakutra manggira harjo. Sagriyo angutiyo tatyo prayat kang rumantyo ngantos dados panutan tumraping prayat sembodo saipo prayokinyo lamun Gusti kang rumekso temah tanpa rupito sakutra manggira harjo. Mekaten pepanggihan wekdal menika ing salajengipun wilujeng makarya Gusti berkahi.